gede. Boyong kangarang pake wong. Alas kang cemoda lagi boyong pake wong kang gede karo-karo kang gede kabeh kang sakmarane kemana alas sing kang sarta kanan. Wadya Bala Prabu Sima Barok. Patih Bujangganu. Kunti wujudipun Prabu Raja Kelana Siwandana Patih Bujangganu. Selangrat keparat barang tata calon malam meraih calon wanungso amuk-amuk suruh meroto jaya meroto jaya lutio Berapa nyok? Batik! Batik!
Wow.
Andeyo Wijoyo Putro. Thank you.
Thank you.
Halo Tok Pereno. Jauh tak kamu ya, Ger. Thank you.
Soli wa salim da iman ala mada. Soli wa salim da iman ala mada. Wal ali wal ashab iman kot wahada. Wal ali wal ashab iman kot wahada. Hey!